permintaan dari teman-teman karyawan Raja Kaya Pak Yani Kelinci Ujo. Restu budaya lagi. Wah, asik sak jose DIP. Ayo Pak Kiro. Tangke sak jose. Jodisnya lagi. Terima kasih ya bosku. Oh, sopir motor abang. Ini kan sopir. Bengi kuda sak teruse ning desa. Mergo aku anggeli sing tak tresnani kliciku ucap. Ayo jogetan joget ya. Lunga manekan Surabaya terusnya bengi mangulon uga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh kliciku jembito aku terus beli ning Semarang kliciku umos ono kendang. Ayo Mak Bulu nafsu aku dhewe kang kepenting Restu budaya yo cik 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 oh enak Pak ya terima kasih bosku. Terima kasih Kang Mas. Bengi kuda sak teruse ning desa mergo aku anggeli sing tak tresnani kliciku ucap. iya Lunga manekan Surabaya terusnya mangulon uga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh kliciku aja beda aku terus beli ning Semarang kliciku umos ono kendang. Terima kasih bosku. Sek Mas ambekan iya kok tak tuku tak tonyo lho kok diam tekong di Pak lajebati gesak-grusuk kabaran nafsu ayo wekesane montang banting ragane akeh aku dhewe kang kepenting. Terima kasih bosku. Ason paradise ya Restu budaya lagi. Ayo Mas ayo barongan moto beling Rinio tak tembiling
Hey, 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 hey.